Wilujeng pepanggihan para pamirsa, para sederek wonten pundi kemawon. Pripun dinten menika ing daerah kula sedinten Jawa terus. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah sehat. Ing kalodhangan menika kula badhe maosaken crita cekak malih kanthi ira-iraan Kapusan kaserat dening Titik Purwa kapethik saking kulawarti Joko Lodang nomor 3 gangsal 8 Juli 2013. Sutresna budaya, monggo sugeng midhangetaken. Minggu awan ing pungkasaning sasi Oktober 2010, saka sakjerone teras katon tetesing udan kang grejeh sanajan ora deres, tanpa ukara kang kumecap saka wanita loro kang padha lungguh ing teras kuwi. Kaya ana bab kang siningit antarane Tita lan Nining. Tita minangka kang duwe omah ora wani nguncalake pitakonan senajan Nining kuwi kanca rakete. Bola-bali Tita mung bisa nawakake teh panas karo camilan kang wis cumawis. Nanging ujug-ujug Nining setengah ngudarasa kandha. Udane ora gelem mandhek, persis kaya tangis ing atiku kang ora tau gelem leren. Aku kepengin nyimpen kabeh lelakon pahitku, nanging aku ora kuwawa. Mbak Tita, aku njaluk wektumu, tulung rungokke. Aku mung kepengin nyuntak isine atiku kang saksuwene iki ngeboti dadaku. Ukara dawa kuwi mecah kahanan kang sepi. Rasa sungkan, Neng. Kowe wis tak anggap adikku dhewe kok. Cerita wae, bebas neng kene. Aja pekewuh. Mbok menawa aku bisa mbiyantu ngudari masalahmu. Nanging semampuku lho. Tita menehi wangsulan karo nyawang Nining kang kaya abot banget nyangga masalah sing diadepi. Nining kang pancen klebu kembang desa kuwi dadi inceran para priya. Ana Burhan, Anto, Hirman, Lukito kang kabeh mau kepengin dadi pacare Nining. Sing jenenge jodoh, pati, rejeki kuwi wis ginaris saka Gusti kang murbeng dumadi. Manungsa mung sak derma nglakoni. Nanging manungsa wajib kupiya usaha, ikhtiar kanggo mujudake gegayuhane. Mbok Ranu, wong tuane Nining kang wis randha kuwi duwe pangajab. Ing mengkone anak wadon bisa antuk jodoh priya kang wis mapan, duwe gawean gumathok, duwe omah, duwe kendaraan supaya anake ora urip rekoso. Dok, si mbok ora kepengin jenengmu dadi kembang lambe ing desa Karangbolong kene. Apa maneh kowe seneng rentang-renteng gonta-ganti priya kang kaya ngono si mbok isin, Neng. Nining nerokake ngendikane Mbok Ranu kang wala-wali diucapke nganti gawe stres Nining. Loh, si mbok kuwi bener, Dek, Neng. Kersane si mbok supaya statusmu cetha. Kowe kuwi pacare sapa? Panyelane Tita kang ditandesake marang Nining. Nanging Tita malah disalahake. Jalaran wis sepaham karo Mbok Ranu. Nining meneng karo raine kaya wong kang lagi meres pikire. Mingset lungguhe banjur buka tas njupuk sapu tangan kanggo ngelap raine kang ora kringeten. Mbak Tita, kabeh priya kang caket karo aku kuwi mung sebatas kanca wae kok.
Aku ora nate tumindak aneh-aneh, nanging aku jujur, sejatine atiku wis tak pasrahke marang priya kang jenenge Anto. Aku lan Anto wis janji bakal mungkasi sesambungan iki kanthi ningkah resmi, ora mung pacaran terus. Pratelane Nining serius marang Tita. Ojo dipunggal ceritaku, Mbak. Sesambungan kang wis serius iki banjur ndak terusake rembukan wong loro antarane aku lan Anto. Maksudku yen kabeh wis siap, mengko Anto nembung simbok lan sedulurku. Aku duwe tabungan cukup yen kanggo persiapan nikah. Nanging malah Anto njaluk digolekake papan kos supaya bisa cedhak papanku nyambut gawe. Sakwise antuk papan kos, banjur njaluk buka lesehan. Kabeh ndak turuti. Jalaran aku percaya yen Anto kuwi bakal bojoku. Apa kang dijaluk wis keturutan. Persiapan nikah wis cumawis. Tukang rias wis ndak bayar separuh. Tenda, meja kursi lan undangan wis siap. Nining mandeg ora nerusake ceritane. Nanging dheweke nyawang Tita kanthi panyawang suwung. Ana apa, Dek Ning? Kok ceritane mandeg? Anto njaluk apa maneh? Apa ana perkara kang luwih abot sakwise kabeh panjaluke kok turuti? Tita kepengin ngerti luwih akeh meneh bab sesambungane Nining lan Anto. Nining ora wangsulan, nanging malah cerita bab siji. Nanging pancen magepokan karo Anto. Aku ora ngira beber pisan, Mbak. Tanpa ana babi bu, aku ditemani wong wadon kang lagi meteng tuwa. Ngaku jenenge Siti. Dheweke labrak aku entek-entekan. Entek amek kurang golek. Aku dituding-tuding wis ngrebut bojone lan dipisu-pisui nganggo ukara-ukara kasar kang nglarani ati. Sakwise ndak telusur pranyata Siti kuwi bojone Anto kang ditinggal ing Boyongrejo. Anto kang ngaku isih bujang kuwi pranyata wis duwe anak bojo. Nining bloko bab lelakon pahit kang lagi dihadapi. Sabar yo Dek Ning, sapa gawe bakal nganggo. Aku percaya kowe kuat ngadepi lelakon iki. Gusti bakal paring bebungah kang luweh. Saiki kabeh dikelasake. Anto pancen durung jodohmu. Luwih becik kebuka saiki tinimbang wis kebacut kelakon. Kedadiane bakal luwih gawe lara lan nelongso. Sabar yo Dek. Panglipure Tita marang Nining. Katresnan kang ndak anggap suci lan tulus jebul kebak apus-apus. Mbak Tita, aku wis kapusan. Kapusan atiku, kapusan bondoku, kapusan harga diriku. Aku isin banget marang simbok lan keluargaku. Aku kudu batalke tukang riasku, kudu batalke tenda, meja kursi lan catering sing wis tak pesen. Aku wis ora duwe rai ning keluargaku. Aku kudu piye yo, Mbak? Suarane Nining angluh, kelangan bebayu lan kelangan semangat urip. Tita lan Nining ora kuwawa ngucap. Kahanan kang dihadapi Nining pancen abot lan kudu dadi sandangan tumrap uripe. Ora ngira yen katresnan kang digayuh jebul gawe wirang. Ora mung Nining kang wirang, nanging keluarga melu nyangga rasa wirang mau. Nining kepengin ngubur kabeh lelakon pahit mau lan ora kepengin kapusan. Wis cukup sepisan kuwi kapusan kanggo kang pungkasan. Cutel.